ning sosok ana lho Gong sing ngarani jare wayang ki haram, wayang ki musyrik, wayang ki sirik mergo ora dituntunake karo agama. Lho, lek ngarani wayang musyrik sirik ki sirike nggen ngendi, musyrike nggen ngendi, harame nggen ndi kudu diteliti dhisik, disinau dhisik. Upamane aja nanggap gong ki marai haram. Iya, gong kuwi mongko kok perunggu, yen kok kletak kok pangan haram tenan. Ya ngono kuwi. Nek kok rungokke iso malah nambani rasa men tentrem, mulya atine, mulya batine, ngono kuwi. Dadi apa-apa iki karo niate, Truk. Reng ngono kuwi. Masa ngono kuwi. Padha karo awake dhewe pengajian ngono ya niate nggatekke piwulange ustad. Insyaallah gelem nindakake awake dhewe bakal diparingi bejo donya, bejo akhirat, selamat donya, selamat akhir. Ngono kuwi. Nek butuhe awake pengajian ki arep golek seranda, arep dadi copet. Iki engko pengajiane ya ora nek apa-apane, ora entuk ganjaran apa-apa, malah dadi dosa ngono. Oh ngono, padha karo piyayi mirsani wayang. Yen nonton wayang gatekke cerita, gatekke lakon, gatekke wejangan, insyaallah ora ana harame. Sing marai haram ki niate nonton wayang kleru, ora gatekke wejangan, ora gatekke nasihate dalang, ning teko kene butuhe mung arep mentelengi sinden. Lah kuwi lho. Oh ngono, kuwi niat sing kleru. Ya, ngono kuwi. Nek sinden dijejer kaya ngene butuhe lah ya disawang. Iya disawang, ning kudu dibarengi karo rasa syukur. Ya Allah, paduka menciptakan wujude waranggana ingkang cantik, ngluraken dumateng kabudayan satemah ngrenggo endahing adicara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458. Lah ngono kuwi. Ya, dibarengi karo syukur ya le. Nggih, karo syukur kaya dadine apik. Dasare ya kaya ngono lho. Ha ya, Nadyan to niken Salindri iki mau wis pamit, wis mundur, aku ora ngerti. Bae kontrake karo panitia mung limbukan tok. Ha ya, ning ora masalah wong sinden-sindenku ki ya cantik-cantik ya ayu-ayu. Ha ya, Tur piyai kene wis do apal kabeh. Ha ya. Ora mung cantik, ora mung ayu ning suarane ya apik-apik kabeh. Ya. Kuwi saking mriki piyambak menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih menika saking Tulungagung, mahasiswi wonten ing UNS Surakarta. Lho menika. Angka kalih menika Mbak Birgita Ayu made in saking Laladan Kediri. Titelipun sarjana seni. Lha menika. Angka 3 menika Mbak Dian Munasiroh sarjana seni, magister seni asli saking Laladan Bule Pilang Kenceng Kabupaten Madiun. Wah. Sindene ngangge titel magister barang. Ya no, aja disepelekake. Tur Mbak magister kaya ngono iki opor bebek cukup awake dhewek. Anggone kuliah ki ora ngrepoti wong tuwa, ning golek raga dhewe lumantar nyinden turut tarup kaya ngene iki. Lho ngono. Mila nggih pengumuman kangge Bapak Ibu ing Laladan Madiun menawi kagungan putri anak wedok kok duwe swara apik monggo dipun sekolahke nyinden, dipun latih nyinden. Ngono, Dadi sinden ki cucuk apa kurup to. Ha iya, ngono kuwi. Ngene iki. Awas. Ngene iki sewengi rumah samu bayarane pira? Ha iya, Terus saiki dalang siji minimal sindene iki 5, 6, 7 kaya ngono kuwi. Ha iya. Mula ya ora nek lerene, ora nek mandeke le nyinden. Temenanan, wis temenan. Kaya mau adik-adik sing Panembrama mau Purabaya, mau Retna Purabaya apike kaya ngono. Mindah kaya apa lek taun ngarep sinden ora kurang saka pira mau 20 enek lho, Truk. Ha iya. Terus ditambahi sinden gawan dalang 6, bintang tamu 2 dadine 8, ditambahi 20 wis pira kabeh kepareng pentas ora mung sore tok ning kiwa tengen panggung enek sinden kabeh tegese hari jadi Kabupaten Madiun tahun depan paribasan botok waranggana saanane. Lha ngono kuwi. Aja ting ngene biyen Karanganyar nggenku wis kok ayo. Nyatane saiki balik enem meneh ayo ngono kuwi. Ha iya. Rasa melu-melu ngono kuwi. Wis enek ngono iki. Ha iya nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Kalajengaken menika waduh jan. Menika katresnanipun Ibu Bupati ing Madiun. Nah, menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni, magister seni, dosen
pedalangan materi tembang kalian karawitan ing isi Surakarta. Lah niku yen dalu menika mesti nyinden, yen enjing nganti siang niku mesti ya teng kampus mulang, lek sore drep kaya. Ora tau iman-iman tangane nggih drep aluse kaya ngono. Nggih. Aku sing ra trimo ning omah isah-isah tak pengeng. Aja isah-isah, Bu. Eman-eman tanganmu, sing isah-isah aku wae. Ha iya ngono kuwi. Umbah-umbah ya aku. Ha iya. Tak mulyake apa-apa tak lakoni, sing penting bojoku aja nganti kasar tangane, aja nganti keriput kang dadi kulite, aja nganti tuwa sing dadi wujude. Ha iya ngono kuwi. Kowe tak kandhani ya, sing jenenge wong lanang bakal dimulyake Gusti Allah lamun to gelem mulyake wong loro. Siapakah dia? Satu, ibumu, dua, istrimu. Lah kuwi. Ngono kuwi. Mula bukese iki lek prei ra tanggapan mesti tak jak dolan. Ya romantis wong loro mlebu mall, wong loro tak gandeng tangane. Wah, mesra banget. Ora mesra lek ora tak gandeng tangane, kuwi njupuki apa-apa dhek iki. Waalaikumsalam. Iya. Matur nuwun Bu Kesi wis pirang-pirang taun wiwit 2009 ya terus nggih wiwit 2009 ngantos sak menika insyaallah sak rampungipun sak kukuting gesang kula anggenipun tansah leladi dumateng Petruk. Nah, manyen yo pas jenenge sing lanang seniman, sing putri seniwati niku pas. Kayane mlumpuk, ayo lek turu ngepluk. Ayo ngono kuwi. Atur nuwun Bu Kesi. Ha iya. Wis golek kaya ngono ki arep nyawang sing piye to, Truk? Ayo rumasake. Lambene cacahe sing elek iso sing enom lho ora. Bu Kesi ngibarate peda montor iso tak enomne. Ha iya ngono. Ganti mesin enom dhek. Ayo. Arep matur apa Bu Kesi? Sonten wau dereng matur menika katresnanipun Pak Bupati, Pak Wakil lan sedaya para warga masyarakat Kabupaten Madiun nadyanto genduk niken sampun geser ning ingkang lenggah tasih kathah tegesipun Madiun adalah tolok ukur penonton terbaik di Nusantara. Niku. Ngaten napa Bu Kesi? Kula badhe ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati lan sedaya warga masyarakat Kabupaten Madiun awet katresnanipun panjenengan dalu niki bojo kula sing ganteng dhewe saged sowan mriki malih nglipur panjenengan sedaya ing adicara hari jadi Kabupaten Madiun ingkang kaping 458. Mugi-mugi Kabupaten Madiun semakin berjaya, semakin sukses, semakin sejahtera warga masyarakatnya, semakin amanah para pemimpinnya. Amin. Wah, pancen bojoku lek kon ngomongi pinter ora umum. Lho biyen nganti saiki aku le sayang ora umum. Ayo nggih. Cerdas pinter. Ayo. Enak lho wong wedok ayu kuwi ola-olo ngono. Dik, ayo nyapu. Ngono ayo. Bu Kesi kemenanan. Wah, jan nggih. Tapi malam ini kamu juga cakep banget kok. Bener. Teh kaya Kimura ngelem dalang sampean ora. Jenengan bagus lho Pak Dalang. Hah? Bagus. Golek sampeyan kanggone sampeyan ora ngono kuwi. Lah golek kaya apa to Bu? Kari dibarengi rasa syukur. Para kiai lak paring dawuh ya. Pripun? Upamane aku metu saka ngomah, ndelalah ning dalan petuk karo wong wedok ayu, dhuwur, mengko rambuté ngandan-ngandan resik putih. Lek ngerti wong wedok ngono ki sebagai lelaki beriman kudu langsung dingkluk astagfirullahaladzim mulih terus nyawang bojone. Nadyan kaya ngopo lan kepiye tetep ayu bojoku tinimbang wong liya. Ngono kuwi. Biyen tau to dolan ning Solo pas malam suro kae. Masyaallah ngerti wong wedok ayu tenan. Wah, ayune kaya ngono aku langsung mulih. Aku nyawang bojoku terus. Pancen ayu sing ning dalan mau sih. Ora ning batine tetep ayu istriku. Ha iya, cocok lek ngono. Heeh.
sing digoleki ayu lahir nganti tekan baten ya ngono kuwi nggih terus Mbak Trihastuti Retnawati waduh iki saiki dadi muslimat wah ya wae tenan ayo jan anggere ra kumat ya muslimat ayo kena pengajiane malam Jumat dek Rebo wis mangkat ayo apa nek pengajian kok gladi bersih ora ya wis ben men apik kok ya men becik kok ya nggih menika saking Laladan Ngawi ingkang minangka pamungkasing Paseban menika Mbak Lia Sundari saking Seragen. Ya Bu Kesi, mumpung iki tasih kathah ingkang keparenggah dasaripun dipun tenggani kalian kadang kula sepuh saking Karangjati menika Ki Dalang Joko Klenteng utawi Mas Joko Widodo. Wah iya wis diaturake tembang sing apik sing kepenak. Mumpung ya iki spesial iki terus. Ha iya. Biasane wayang iki tak gawa tak jejer kiwa tengene dudu iki. Masa heeh, kaya wayang-wayang koden. Ha iya, Nek iki wayang berlapis emas kabeh. Ha iya, tenan heeh kuwi. Nek lapisane emas kabeh semono mbane urung karuan iso metu setahun pisan. Ya. Ku persembahkan untuk warga masyarakat Madiun dan Bapak Bupati serta Bapak Wakil Bupati men cetha iki lho tinggarane para luhur sing ampuhe kaya ngene. Ha iya. Nggih, sembah nuwun tanpa upami. Nggih. Bu Kesi, ayo nembang sik Bu Kesi coba kaya apa. Nggih. Nggih, coba. Kula niki pun tuwek, dadi lagune nggih sing lagu sepuh-sepuh mawon. Ora iso, Mbak sepuh ning semangate kudu nom. Sampeyan iki ibarate srengenge tak ibaratake jam 12 awan niku lho Bu Kesi. Napa nggih? Sik panas-panase Bu Kesi sampeyan iki ngono kuwi. Ayo coba yen ora sinom grandel Bu Kesi no ora marem. Ah iya coba kaya apa Karo diman-iman Bu Kesi suarane. Ha iya jan. Nano. Nano agawe ruciting gale wis ora bakal piye-piye ora bakal kegodho insyaallah wong nyatane ngalor ngidul ngetan ngulon ora tau pisah karo Bu Kesi. Ah iya. Tanggapan ngene ya mangkat bareng, munggah panggung bareng. Sesuk mulih ngono ya bareng, tekan ngomah istirahat ngono ya bareng, turu bareng. Ya, jam 12 awan lilir ya bareng. Ning ya kuwi pringis keluwen renek sego. Ayo ndandakne oleh ayo. Sego ndandakne. Wah Pak Marsono, sugeng lenggah Pak Marsono. Wah nggih menika ingkang putra nggih wonten mriki. Ingkang putra mantu. Ha iya nggih. Nika jos temenanan nggih. Halo. upama mundut
barat wong numpak perahu sing mari aku kedanan bini cengkok ngene iki lho to. Anggere wis plorotan ngene. Lho, sampean ya kulino melorot lho. Cengkoke kuwi lho, Bu. Ora ya nggih. Wah, jan. Isen aku Pak Bupati guyu lho, isen aku. Ha iya, gumujeng kok guyu ora. Gumujeng ae. Nggih. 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 Lu mampa tanpa walah neng matiane jolo Alhamdulillah wilujeng niskala. Menika ugi wonten WA saking Pak Marsono. Pak Mbak Dian. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing Pak Dalang taksih monitor wonten lokasi. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun ke-458. Semoga Madiun tambah maju, guyub, rukun dan bersahaja. Amin. Nggih. Ugi saking menika kadang kula Mas Joko Saptono nderek nyimak saking Cikarang. Mugi lancar ngantos paripurna. Nggih, amin ya rabbal alamin. Ugi menika saking Pak Ngadinu. Saking Laladan Pondok Ungu Permai Bekasi kepareng monitor sembah nuwun. Ha iya, nggih. Lan ugi sedaya para kadang mboten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal. Sugeng laras Pak Harnoto saking Laladan Bukit Raya Tenggarong seberang Kalimantan Timur. Ya, sugeng midhangetaken bajute apa? Coba karyane Mbah Sukron wae Sri Huning Mustika Tuban. Wah ya, nggih, coba kaya apa? Nggih. Nah, nggih. Ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang para YouTuber. Ha iya. Akeh banget sing kepareng ngrekam iki. Ha iya. Sing adate isu meni sukses ora tau ketok ya, Terus. Engko tak goleki nang endi to sing ora. Kadang-kadang saking caksi ya menika para nom-noman sing gemar wayang matur nuwun tak aturi Sri Huning Mustika Tuban dening mantune Mbah Sukron Suwondo Ibu Sukesi Rahayu ya Bu. Sri Huning Mustika Tuban laku tresna tuwen ya mati marang Raden Wiratmaya
Dalem. Niki lho ingkang sami mirsani tasih kuatah sangat. Ah nggih. Saya ingkang remenaken generasi muda Madiun ingkang remen kalih ringgit purwa tasih kuatah sanget. Terbukti teng wingking nika cah enom-enom sing mirsani ya Allah kathah sanget. Ngoten. Nggih. Nggih. Bae muga-muga Bu Kesi sing jenenge wayang ki tetep berjaya sepanjang masa walaupun zamane berubah menjadi apapun khususnya teng Madiun wayang tetep eksis sepanjang zaman ngono kuwi panyuwunku. Nggih. Ngono kuwi nggih. Dan nika priye? membanggakan sekali generasi muda Madiun ingkang remen wayang. Sebab zaman sakniki niku pun mulai mengkhawatirkan lho Pak Dalang. Lho kok iso? Karena perkembangan wayang niku sampun dipun seret ilmune kalih bangsa mancanegara. Niki angger musim liburan bangsa Amerika, Inggris, Prancis, pokoknya kakek benua pundi-pundi sami ngangsu kawruh babakan pedalangan kalih karawitan teng Solo. Nah niku enten sanggar-sanggar kantong-kantong budaya sing ditekani kalih bangsa mancanegara. Lek awake dhewe iki enggak ngerungkepi bener-bener keseniane awake dhewe, bakale awake dhewe iki sinau gamelan, sinau ndalang ning Amerika Serikat kono. Amerika Serikat ora. Iya nggih. Bener kaya ngono nis, percaya yakin wae pokoke Bu Kesi nadyan kaya ngopo lan kepiye lek nun sewu nabuh piyai manca, piyai Jepang, piyai Amerika, piyai saka Eropa apik ana akeh. Terus apa kuwi jeneng nyinden kae ndek ben kae Mbak Megan apik. Ini lek ndalang ki angel. Nan dalang ki angel. Sapa neh iki jenenge dalang ngempet nguyuh mongko sewengi. Kuwi kanggone wong manca ki angel kaya ngono kuwi. Ha iya, ngono kuwi. Saya neh sila tumpang. Ki sila tumpang ketoke gampang. Nek ra kulino iso metuntung lho ngono kuwi. Ngono. Iki dengkule iso munggah ruwene ngono kuwi. Ha iya. Kuwi ya mergo tinggalane para luhur biyen ya, Kang. Heeh, wis percaya, wis percaya. Sing penting antarane pejabat, masyarakat, seniman tetap bersatu untuk teguh mengibarkan bendera budaya di Nusantara. Nah, kuwi penting. Ya. Contonipun kados para penggede wonten ing Kabupaten Madiun niki Bapak Hari lan Bapak Wakil lan sedaya tansah peduli kalih seni tradisi wayang. Mugi-mugi Madiun boten bosen-bosen nglestarekaken wayang kulit sepanjang zaman. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Lanjut, Bu. Katresnane wirmaya
Matur sembah nuwun. Nah, iki nyuwun pangapunten, Gong. Iki ana layang sing malah kesingsal iki mau. Diwaca sik mbok menawa sik kepareng jenak pinarak urung kundur, Tru. Sugeng dalu Pak Dalang. Dalem nyuwun gending langgam saderma utawa sadarma apa iki? Kalian Woing Aren dipun kendangi kalian Mbak sapa iki tulisannya apa ki Nong? Mbak RD. Mbak RD. Nggih, Mbak RD nggih. Sembah nuwun saking Mbak Anggi. Mbok menawi tasih lenggah monggo mriki. Mbak RD. Nyuwun ngapunten jane niki layange wiwit sonten ning ketutup napa niku rokok, dhuwit napa-napa akhire malah teng ngisor dhewe. Tasik. Nun? Apa di? Oh, Masya Allah. Waduh, duh. Mriki wah, alah. Jan nggih. Mriki Mbak. Oh. Niki. Oh nggih, sami-sami. Jenengan yahene kok ngangge ireng kok arep layat ae, Mbak. Ora kowe ya ireng langgeng kok le. Ha ya nggih. Ade Yai le sopan nggih. Ngapunten Mbak. Lho kaya ngono ki etikane tata kramane. Nggih. Sik ngasta mik sik niki badhe ngendang badhe nembang napa Mbak? Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Badhe ngendang. Nggih. Monggo kendange gedhe niku karo sampean. Lah pripun? Mboten napa-napa? Mboten napa-napa. Asma utawi nama lengkap sinten? RD Tia Prajayekti. Praja. Alon mawon ora kula ni wong tuwa. RD Tia Prajayekti. RD Tia Prajayekti. Oh, nggih. Daleme pundi? Tapelan, Balirejo, Madiun. Apelan. Tapelan. Oh, tapelan. Nggih. Pak Dalang anggere kliwat jam 1 rada budeg, Nduk. Ayo. Nggih, kelas pinten, Nok? Kelas 3, Pak. Kelas 3. Nggih. SMKI. Wah, SMKI pundi? Surabaya, Surakarta, Surakarta. Pundi? Surakarta. Wah, alah. Nggih. Cocok. Ngati-ati teng mriko. Ayo. Kula mbiyen dadi korban. Ayo nggih. Hati-hati ya nduk teng mriko nggih. Nggih, Bapak. Ya, pokoke diniati tenanan le nyecep kawruh. Ayo. Nggih. Semenanan. Tak cilik lho. Oh iya, ayo. Nggih, coba kaya apa? Nggih. Napa sik niki? Langgam Saderma? Nggih. Sing nembang sinten Saderma? Mbak Dian. Oh iya Mbak Dian. Coba kaya apa? Nggih. Iku nduk sayu. Nggih. Jarike apike kaya ngono ora. Ayo. Oh iya. Wah, elok tenan ayo. Cah cilik-cilik do ning panggung marai seneng ayo. Mbak sesuk malam mingguan ayo go dijak kabeh. Termasuk Dirga. Ayo. Aja kesel kabeh le nabuh le Dirga nabuh ora. Nggih. Non? Dites. Cobi swantene nduk RD ayo coba. Sone piye? Ayo. Nggih. Deng ayo. Ayo. Nah, tung. Ndalendep mah. Wah, nggih pun mungel nggih, Pak nggih. Ayo. Aja diware elek lho, kuwi pecah lurus yo. Ayo nggih. Loh, apa ki mau? Oh. Ayo. Nggih. Tapi langsung Mbak Dian coba kaya apa? Nggih. Wawangsane prasujana kang wis limpah
ora gampang lho kuwi kendangan cara selo kuwi. Ha iya ngono. Dung tak dung undung tak undung undung tak ndet tak kentok tak kentok ora. Tuntok ngono. Blak kuntuk ndet tuntok. Lah ya tuntok blak kuntuk kentok untuk. Ora kentok sing kentok kowe ora. Jas temenanan RD pancen yo dolane ning Klaten ya to, Nduk. Ngene Pak Pito Radio Klaten kok ya Pak nggih. Lah ya jas kendangane kaya ngono. Iki anu langsung wae ngaren, Nduk R. Nggih, Pak. Oh nggih Pak, oke siap. Nah, itu kaya apa? Ya Mas. Oh kiwa ding lali, tak kira tengen aku wae. Gunange kiwa. Ayo Mas Dwi, enggak, nguriin Mas, ayo Mas. Oh kowe pengen gawe kancane kok muriin piye ora. Mangga, ayo Waing Aren, ayo pengendang RD, yo. Anak putune
Alhamdulillah iso mandek ya, Truk. Ah iya. Semelang kule nganti jam 4 ngono terus e. Iya. Rene Nduk, Cahayu rene ana bebungah nggih Tondo Tresno wae saka Pak Dalang ngriki nggih. Iya generasi hebat nggih. Oh sing nyindeni ya Retno Purabaya sing ngendangi sampean. Ha iya. Matur nuwun Pak Dalang. Lurung apa-apa kok wis matur nuwun. Mriki rada nyergam Pak Dalang masuk arep medun ora. Nggih. Ampun dipun itung jumlahe ning minangka tandha tresnane Pak Dalang karo sampeyan men luwih semangat anggene dadi pengendang reog. Nggih Pak pangestunipun. Wah iya. Tandha-tandha dedetnya Nduk nggih. Sami-sami nggih. Nah nggih. Sok bar SMKE ning isi ya. Isi Surakarta. Wah sing ati-ati ya Nduk. Ayo. Wis dadak sami-sami wis. Pokoke selek kuliah ya tetep kudungan ngono ya Nduk ya. Jasa ya nggih. Ben minangka tameng diri ayo nggih. Luar biasa. Panganane Pak Hariwur. Apa kuwi? Caping gunung. Ayo. Nah. Coba kaya apa nggih. Mbak Trihasuti Retnawati coba kaya apa ora, Mbak? Ayo. Iki ora sampeyan ngono Pak Bupati ora rena penggali. Lek gur ngrungokne swara sinden-sinden biasa iki Pak Bupati iki ora gumun. Iki tak golekne sinden sing terkenal dunia sampai akhirat. Kula isine Pak Yoyo. Hah? Isin. Sebabe apa mung sinden kok isin kon nembang? Mboten napa-napa, kula sakniki kan pun berubah. Berubah menjadi kata. Lah tadi turun tadi berubah lho Pak Yoyo. Terus dapat hidayah. Wah iya. Syukur tadi syukur ayo. Dene wong iki umure saya akeh ora ndelungsungi kaya ula. Yo. Bareng dituturi dek iya. Tete ayo iso. Ngacek. Ayo kaya apa simen. Iya. Nggih. Pak Yoyo. Nggih. Sampeyan lagi ketoke apa kok anggap apa rek mau utawa rambut dadi aurat, ora apa-apa selek nyinden tutupi ngangge helm, ora apa-apa. Boleh Pak Yoyo. Oleh ngono. Nggih, mulai besok saya pakai helm nggih. Heeh. Ning kowe aja lenggo ning kene, ning ngisor genjot ya. Ayo sinden helman, ayo nggih. Sesekali boleh toh Pak Yoyo, ndak Oh, iya, boleh. apa-apa. Wah, nggih sampean bebas arep ngopo wae bebas. Variasi. Iya. Variasi. Langsung ya Ti, ora apa-apa ya Ti. Nggih, langsung mawon. Langsung mawon ae. Kula seneng cepet mawon Pak Yoyo. Soalnya isin kali Mas Joko niku. Punten Mas Joko. Mas Joko kelenteng. Oh, alah Mas, ayo nggih. Napa Pak Yoyo riyen Pak Joko riyen diunggahne? Kan ngendang no. Oh nggih. Sapa ngerti iki ya lulusan SMKI ya mbiyen. Monggo Pak Mas Joko Joko. mriki Mas Joko. Wah, pun petuk lho nggih.